Halo, Pak D, Kang, Kang Mas, tamu mana mbak aku ya? Mestine cek neng video bedil manuk. Tapi ki ora lagi metu neng alas kan, lagi malas metu. Tunggu pemean, tunggu pari, neng ngarepan iki. Karo sisan golek iku ya pakan kucing. Paling yo ya, 5 po 6 ngono cukup lah, ora saya akeh-akeh. Ora mbasmi yo, cuma ngurangi populasi ngono wae lah intine. Plurune nganggo iki rifle Thunder, wis gak usah api-apian wong nembake paling mek selawe 30 ke 30 pol mentok ta yo mentok gendenge wong. Bedile nganggo bullpup bullpup lek wong londo-londo ngarani ngono kae lek berhubung aku wong Jawa wong desa ya bullpup ngono wae lah. Telene biasa vektor optik sentinel ya. 10 40 kali 50 zoom nganggo 15. Iki montenge saka seni perbajingan. GoPro-ne GoPro 7. Wes ngono wae ya, gak sah suwe-suwenan langsung didelok videone. Eh, tas syuting. Iki anu ki. Kok anu ki? Sak sikile.